Nangis biyen sino tidunke. Di pakmu kuwi. Pakmu nangis. Nilai kami penuh perjuangan. Aku nak tangi jam 3. Jam piro sih papat tuh. Cepet dia ya. Mau pasangin tas gue yang carnir ya, Bek? Mas, langsung kok. Mas, langsung. Jujur. Ini sen. Nah, ada sing esuk wae, Mbak. Kantil. Kantil. Tapi ini dia, Mbak. Iki tambah ijo nek ning kene ra. Mau peteng kali. Kebongkar rahasia nih. Di mbak delok kuwi, Mbak. Muni piye, Ver? Sing kuwi. Oh, apa iki video? Engko bariki dhuwure kae santen. Mbak, lah santene ditakke dhuwure kene apa nggon? Oh, jerone pas diplastiki ngono. Jadi porak jurang yan. Terserah. Jadi pun nangis porak. Seneng, nak jadi seneng. Nang buruk, nang buruk, nang seneng apa lah? Lagi malah guyu ya mak. Tapi jadi salira lapan kok udah mak di gede sih mending ini udah kok ya nih kok pisuan nih rang mau pani anak mau keluar atau etil buat saya kok orang tahu sumang orang tahu telepon pije pije barang lah yang biasa lah melak nol luruh itu kan saya kejem bongeng bayi itu dijantar melarang orang tahu potongan.
Nek wis ketempak biasanya terus. Tapi ndelalae seneng ra tau kecengklak. Mbek warang sang loro ra tau blas. Nanti iki kok nek njukuk ping 3. Oh, ping 3. Heeh. Oh, Mak, njaluk berase beras putihnya mau nok. Badai non plastik saiki nok. Gini iki. Heeh. Nyampe gede, gede saiki. Wah. Siapa Mbak Farah? Nggih. Belas ra ngono. Mbak Farah. Ora bakal nangis iki kayeman malah. Lagi. Oh. Tempon ra. Pintar. Pintar golek rezeki. Lah ya Allah. Namat kejan. Masalahnya kan kayak uang nek. Oh, anak kayak uang tuh yang gue nyebut saya lo. Bingung. Nah, ini kan keluarga nih sih, Wera Mbak. Bian kue nak nangis berbuar ya. Dicekel jok kan disurai sih, weh. Maka iso ngeblak ngantian. Mulak no, aku jadi uang kue orang tahu kok juru kok aku kok ngedun kue, juru misalnya. Apa kue? Nak bukuk. Kon murungi mun kurungan aku ora gelem. Aluk kaya kene, bocae tak bopo ngene. Men cukup. Aku karo donga ping 3 jongko sing nampani mbokne. Wis ngono wae nek aku kalau ngono. Kuwi bocah kok dijenggrokke kene ya kok dipoto. Kak kene dikurungi, wah geger, bocae ora wani cukup. Iki kene kok nek antarane bocah iki cukup siji. Dijaluk main jukuk mana ya? Abangku ya bang, abang lebaran. Abang ki, Miti. Lah, iya. Kalih berat. Oh. Kiratan badal maut Allahumma winna lahi nafisa para til maut wa najata minanar. Wal apa idzal kisab robana lakum hi kulubana ba'da hitati tanah. Wahab lana latum paringke bu. Allahumma ini ala dihi kawa syukri kawa min kusmi ibadati robana atina fi dunia sana wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhana rabbika rabbika izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin amin bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli itu sempat dipunya itu cukup ngono Mak cukup metu lha iku metu ora ngarep lawang gitu lha cukup metu wis ayo kan metu ayo kene apa Mbak? Kene ra? Didon. Kene wah, sinang gawane tasbih. Ngatuk kucing jauh berak ngono sih bismillah. Kur. Eh kurang nih cepat kepior kekai. Cepat nak. Kai. Cepat kepior kekai. Ah, kimbarang kurang.
Pon Mbah. Eh. Ya. Yuk, ndara Ibu. Malu banget ya kena. Nek beli. Cukup ira nang diraya diwite. Ira diraya, oh tidak iki. Diraya ra apa-apa lah ngono cukup. Eh, kae kae bireng. Kae, kakak ra entuk duit deh kae kae. Aduh kok seneng menir ya? Iya iya. Nyekelitas betul lah sih. Ada yang milih apa mau? Beras. Terus kitab. Karena apa milih? Karena uang mau 100 ribu. Eh pintar mati. Jadi anak yang saleh, nggih. Heeh. Seneng. Sayur sop. Yuk, makan bersama.